Belum. Apa, Pak? Ada apa, Papa? Belum. Ayah, apa ayah? Kowe kok nyebut bapakmu ayah iki? Lha cepiye to oleh Bagong? Lah ya wong telu kuwi anakmu telu ki ya warna-warna sing nyeluk to bapak, ana sing pak, ana sing babi. Kuwi lho diceluk babi lho. Wing ngene ngono iki wong desa. Lho apa nek desa kuwi ra iso nyeluk ayah to? Ayah ngono pantas iki ning kutho to. Lah kutho apa? Windu kok. Orang ngono wis bapak ngono lah cukup penak di wong. Bapak. Nah. Pocong. Lho, bapak pocong ya. Kaya setekan pocong ngono. Bapak tok. Bapak. Lho. Kok bapak? Bapak tok ngono lah cukup tok to li. Bapak tok. Bapak. Bapak. Ngene toli. Iki kabeh nderekke bendaramu Raden Widapaksana. Eleang tuk kalubang metu dina iki kanggo lere sawetara mengko bakal bacut kelaku Bupati Ramane. Nek ngono to. Ngono ma? Iya, Pak. Iki aku arep takon karo si Areng. Kabarmu piye toli, Areng? Kabar kula sae, Pak. Ngono to le anak-anakmu kepiye? Sing padha sekolah, Pripun, Pak? Kepiye anakmu sing padha sekolah kepiye? Wah, alhamdulillah, Pak. Pinter-pinter to anakmu? Pinter, Pak. Terus kahanan proses belajar itu dina iki kan nganggo luring. Luring apa? Luring ya apa to? Daring. Daring ayo kuwi maksude ngono. Luring. Lupa. Ya ben to bapak sak karepe wong pokoke luring. Lah aku sok-sok ngerti anak iki luring. Pak, bapak iki melu-melu wong gedhe pokoke salah ya bener-bener ya salah. Turing iki metu garing. Daring. Nggih. Iki tadi tamu bapak. Iya, pinter lah anak. Kabare anakmu piye? Oh, pinter, Pak. Heeh. Bijine apik kabeh. Nggih, alhamdulillah to, Le. Kaya ngono kuwi didik anake kudu nganti bisa pinter, besuke engko dadi wong sing migunane tumrape keluarga. Iya, Pak. Ora kaya ngono to, to, Le. Apa, Pak? Sabanjure anakku ben. Kabarmu piye to, Le? Kabare keluargaku wektu iki apik, Pak. Mong aku karo bojoku padu terus. Lho, kok iso kaya mangkono lho nek kepiye? Padu tegese sikil papat dudu. Kaya iso ngono lho. Iya tegese iki padu mung perkara sepele. Sepele iki lho opo? Wingi iki to, Pak. Aku iki lak ngakon bojoku. Takon jikoke resep. Resep obat. Lah kok nduk resep kok sak jam. Sak jam. Kowe men adoh kok. Jono mong cedhak rumah sakit iki ngarep omahku. Lah kok bojoku iki lah kok nganti sak jam tak takoni. Lho mah, aku nek nyeluk kan mah, nyeluk bojoku kan mah. Lah kok mah to? Ya iya. Toh jenenge Salama. Lah dalan. Tak takon. Suwemen tuku jiko resepe kok awe sak jam jebulane ning ndi mong ning puskesmas pembantu jarake iki saka omah kuwi 20 kilo jare ning ngarepmu apotek e ora apotek ning nggon rumah sakit lah bojoku mah kowe iki jikuke kok adoh men dadak tekan puskesmas pembantu lah ning ngarep kuwi lho rumah sakit bojoku alesane ngopo. Aku kan bojone pembantu. Ya aku mencocokkan diri, menyesuaikan diri. Terus aku ning puskesmas pembantu. Berarti jika obat iki ning puskesmas pembantu, dadah. Oh, ngono. Lah mongko ning ngarep iki ono apotek. Lah karep ora apotek, rumah sakit. Heeh. Tak ngono lho. Lah akhire aku ya mangkat dhewe, mulo kok ora ditampa puskesmas.
niki mboten resep teng mriki, Bu. Niki jikuke resep teng rumah sakit. Mriko nggen pecuk-pecuk ilang. Ya Peru balik ke aku nih, ya ampun, mongko weteng kuwi selak loro aku jikuk dhewe ning ngarep omah. Eh, bojoku kuwi konsisten. Rumangsani pembantu. Dadi ya tetep ning puskesmas pembantu. Seno ya padha salah tompo, mongko kata-kata rumah sakit pembantu, kamu kok dudu ning ngarep omah. Gagal paham ya ngono kuwi. Bojoku kuwi. Ora konek. Lah iya. Bakor anakku sing bagus iki. Dalam aja. Wedhusmu wis manak apa durung? Hmm? Nah, kuwi lho. Takoni bareng. Leli, liyane anak bojo kok aku wedhus iki? Pak wedhusku wis modar, Pak. Kok iso? Anggone ngopeni iki kepiye kok nganti iso modar iki? Lah wis krisis kaya ngene sakowe dhewe mangan bingung wedhusku tak teke wae ana wesi jejeli wesi modal ban. Oh ya aja ngono. Sak lumrahe manungsa ngopeni jenenge kewan apa wae kudu setiti. Golek pakan ya wedhus pakanane apa ngono. Lah kuwi tekne ya tekne ngomah dhewe karo omah ora tau bener kok. Rama ki aja sia-sia. Anakmu kuwi telu beda-beda. Nek Gareng iki kan normal. Aku normal. Aku nyu. Bagong iki rada ora normal. Nyu. Nyu. Aku normal. Lah iya tegese kan kowe iki genep ngono lho ditakoni genep. Tur ya Ma ya. Senadyan to Gareng iki cetha aku cetha, Bagong iki ra cetha ya kowe maklumo. Ya sak. Senadyan Bagong iki anakmu. Mripate kaya tolo. Kowe ya maklumono. Iki lambene iki amba. Dadi nek ngomong kuwi ra nganggo aturan. Oh. Senajan to Bagong iki kaya bonsai, ning kowe iki ya sing sayang karo Bagong. Aku mesti sayang karo anak-anakku. Senajan to anakmu kaya gombal. Lah kok kowe wis gombal sing kaya bonsai watane apa cangkeme apa malah kowe ra nyenengi adikmu kok malah elekne aku ki piye? Lah Rama iki sajak ora trima karo kowe. Mula kuwi Ma iki terus karepmu piye Ma iki ngene piye Pak pirang-pirang dina iki bapakmu kuwi lagi lesu ora kepenak akeh pikiran sing ganggu marang bapakmu kowe nek akeh pikiran Ma kuwi mergone kowe kerep merasakan cerita-cerita sedih. Mula wong kuwi nek nonton TV aja sing sedih-sedih. Nontono film India. Lah kok kowe iso melu ngene India iki ngono apa? India ya tiada hari tanpa menari. Sedih juga. Kuwi ra sedih juga. Seneng juga. Mula tari iki menjadikan manusia itu menjadi gembira. Tari iki asale saka India. Yo. Kok iso men jujukane ya wis tandut. Saka saka India iki pokoke iki. Kowe nonton sinetron India isine joget. Enek wong mati e. Yo joget. Kok iso enek tari saka India. Dupa seaye gede matane. Mula ceritane ngene mo. Piye kok iso dilentekke ora. Iki nek miturut sing tak waca karo Petruk ya sing dingerteni Petruk. Tari saka India. Kuwi asal mulane saka Tuan Takur. Tuan Takur iki Tuan Takur dodol sego goreng. Tuan Takur dodol sego goreng. Dodol sego goreng. Tuan Takur dodol sego goreng. Bakmi goreng sego goreng. Iso lho. Kaya sega goreng, capcay goreng. Capcay. Bae to, wektu kuwi durung ana teknologi. Lah, goreng. Goreng. Goreng anyel. Oh, goreng kok goreng anyel. Lah iki lumrahe bakmu kok goreng anyel. Anyel mergo padu karo bojone. Oh, tuan tak ora anyel, wajane ditendang. Pien. Mlayu saka India. Mumbul. Tendang bol wajane mumbul. Mabur tekan Aceh. Tekan Aceh. India iso tekan Aceh. India iso tekan Aceh. Tekan Aceh.
Lah dodolan iki dodolan mulo bukane. Sing mumpul kuwi tuang takune po. Wajane. Oh wajane. Wajane munggah. Wong tekan Aceh. Thank you. Nang kono lagi do lungguan. Ngene to? Heeh. Ya. Ketiban. Wajan. Panas. Tari saman. Saman. Tari saman Aceh. Panas. Panas. Tari panas kan jangkau banyak ditendang disangkuk si saman mau eh? Si saman mau ditendang wajahnya mau wajahnya munggah metu dhuwur metu dhuwur tekan Padang Padang Sumatera Barat Sumatera oh, enek tekan Sumatera waduh oh, banget ya lagi enek wong wedok-wedok mlaku-mlaku ngene iki ya lah nah iki lho ketiban wajah iya wajahnya kuang takur mau deh langsung apa wih? Tari piring tari lilin ini gimana tau? Mula wih piyayi Padang sedulur-sedulur ada sih kok Padangnya noto piring pinter ya tenangnya wajah sebuah tari sekokono sekokono, wah diguang wuuu diguang tekan tanah Jawa sing diarani tanah Pasundan. Oh, nek tanah. Apa? Jawa Barat. Jawa Barat no, apa piye? Ho. Lah iki piringe tau dijange wetendang mau to. Lah iki iki lagi ene wong ajar silat ngene tek. Wah, sine to. Yo. Lah iki wajan iki tiba ning bokong. Duh, kok iki. Moho. Wis ngene iki. Lah iki kudu jahe pongan. Oh. Kantari jahe pong. Kok asale saka Jawa Barat iki tari. Jahe pongan. Terus bar kuwi wajane wajane to singgol tendang dus ning Jogja lah Jogja lagi ana wong latihan latihan apa joget latihan joget oh latihan joget iku ana wajan ning kono sudul-sudul ini oh nggo tongkat lha iki jenenge asal lho lawung nah kuwi saka Jogja oh ngene tari lawung wajane arep mudun ning Jogja sudul-sudul tekan Solo tekan Solo mu di sawang tok karo pula-pula pawing ngene tok tendang-tendang terus baru kuwi sawang tok tekan terus tendang teko silir piye to ki tekan silir silir ing rasakan ya lho teko silir kono ora nampa wajan kuwi nggonane lho kuwi nggon Niti Harjo kuwi ora nampa wajan ora nampa wajan ora nampa wajan ora nampa lha terus lho wajan yo enek ning wis bekas oh bekas terus terus wer oh kok terus ora nampa diguang diguang karo bakul iki aja diguang tekan Surabaya kuwi kan Jawa Timur Surabaya kuwi enak wong aku mlaku to Jawa Timur heeh parek opo iki taring remo tantang tantang meneh dua kembali kembali terus? Terus kecekel londo kok bisa kecekel londo ya? Terus dikututup hehehe oh, oh. Oh terus yang pangkas sana ya raya enggak kuih tekan Bali kuih ramudeng tau ya? Ramudeng tau ditekan ngeremo tendang dul tekan Bali tau ngelala ini orang tengah-tengok neng lapangan oh iya pak kok bisa? Kumpul-kumpul pertama kumpul-kumpul mau dolanan jamuran oh, udah jamuran wana wajah panas iya, kalau kan bawa kendung-kendung panah mencelat mencelat meneh nanti ini wajahnya Bali tekan India meneh Bali meneh Bali Bali meneh Bali meneh India meneh dan Tuan Takur kemau Tuan Takur terus? Dan Tuan Takur terus saiki-iki jadi apa-apa sinetron kuwi saya berkembang lah mergo kuwi mau Bali meneh kembali ke asalnya terus iya tari mas nah kucing-kucing gutahe bangsa ngono kuwi
terus bangsa lagu-lagu India. Mula India ki seneng yo joget, sedih yo joget. Dadi tetep sukacita ngono. Nek yo jan ngono kuwi cacaan adil ciri khas kok yo. Awak dhewe jangan dikalah nyetake. Oh. Akapela. Oh. Akapela iki. Akapela ala kuno kawan. Sebelum karpet kepiye? Iki ra mbok. Iki mbok alatku sih. Iki kok mbok menawa dadi booming, dadi booming. Booming iki kese iso mendungi. Oh, mbungi. Iso terkenal kok. Sopo ngerti kowe kok iso terkenal di lokote flora dan fauna. Apa kok? Lagu ya. Banyak nyanyi ya? Gelem ya. Aku ora usah nyanyi, aku nyekel. Aku sing nyanyi wene. Cocak rowo ya, Mbak ya. Cocak rowo. Kowe ngene, Mbak. Nggih. Nyanyine cocak rowo. Kowe ngene, Mbak. Ku coba melempar manggis terus kene. Apa? Tak tuk duduk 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 tak tuk duduk duduk duduk. Tak tuk duduk. Kira-kira. Aku. Duduk tak tuk duduk. Jangan coba. Duduk tak tuk duduk. Aku. Sing ketemu ora tuk tak tuk duduk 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 tak tuk duduk. Jangan ngomong. Bandar. Penonton, aku Ya. Ku coba kepada penonton wayang orang Sriwedari yang telah susah payah melestarikan budaya wayang orang Sriwedari, budaya bangsa dan kota Solo kebanggaannya. Terima kasih. Maling lho Pak. Maling. Iki ana lagune. Oh ngono ya. Yo. Thank you.
sing dikawa apa Sudarmo ya kaya mangkono mekaten ngestokaken jawab ya sampeyan.